merdeka, tanahku negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Panjenenganipun para sepuh, sesepuh, para tokoh masyarakat, para tokoh agama, para pangemban-pangembating praja, Bapak Ibu, para warga RT sekawan RW 3 ingkang boten saged kula sebat setunggal boro setunggal ingkang tansah kula hormati. Kepareng langkung rumiyin panjenengan sekalian kula dherekaken ngaturaken puji panuwun syukur alhamdulillah ing ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Injih awit paringipun barokah rahmat saha inayahipun panjenengan sedaya dadosan kula taksih saged kempal manunggal silaturahim pepanggihan ing dalu punika kanthi wilujeng nirbaya nirsambi kala. Mugi-mugi ngantos